وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Inna sak temen ingsun Allah iku auhena iku paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad. Kama auhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake niku. Mulane dimulai kama auhena napa? Ila Nuhin. Pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi mi ba'di sausin Nuh. Wa auhena. Wa kama auhena. Lan wahyu ning kowe Muhammad iki kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim. Wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub. Wal asbati lan pira-pira turunane Yaqub. Ini sing dadi Yahudi sak niki, Bani Yakub nu sak niki dadi Yahudi Nasrani. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum ali kaming qablu wa rusulan lam naqsusum ali. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun rum ing rusul alika ing atase. Wa rusulan lan ingsun ngutus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kan teman-teman cerita ingsun rum ing rusul alika ing atase sira. Mingkoblu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut niku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naksus rum kang ora crita ingsun rum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho maca sarai. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jadab. Iku lho maca sarai. Ruya den riwayatno Anahu Ta'ala iku bahasa. Iku ngutus sapa Allah sama nyata ala fi nabiyin ing 8.000 nabi. Jadi nabi niku jumlahe 8.000. Arba'atu alafin utawi sing 4.000 iku min Bani Israil sange Bani Israil. Nggih. Dadi 8.000 sing 4.000 sama Bani napa? Israil. Bani Israil lu boten Israil Aril Saron. Anake Nabi Yakub jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi boten Israil. Soal golongan Saron, golongan Cita Krabin. Enggak. Wa arba'u alafin lan 4.000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato napa? Nabi. Padahal jadi Allah itu ngutus rasul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten hasru, ndak dibatasi. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulang qad qasasnahum alika min qablu wa rusulan lam naksusum alaihi. Sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8.000. 8.000 sing 4.000 ke Bani. Jadi mulai riyen ki ngoten iki. Mesti ana mitos ya. Supaya wali abdal jumlah 40, sing 20 itu wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi, wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Nah, wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Ada Syekh Abdul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenis Uwais Al-Qarni. Kalau kondo mbek Rumanto. Ora usah bakas gempa, mari gak syukur. Kalau mau mangan teng kota gede balik kuwi kula telepon Rumanto. Nek kene wae wong pacaran aku main jikat iso guyu. Lah putih ke. Lah iya sing nglakane penderitaan mbek maksiat iso guyu ke ngaji iso guyu dosa. Sing nglakane musibah mbek pacaran mbek main gitar iso guyu ke ngaji iso guyu ke dosa ya.
Nggih. Wah, enggak. Kita ini kan kula melane wong kondo masjid, kula mertamu seprapat. Pokoke ayat Quran cekel iki intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong saleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Dan kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ya contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan. Kadang diwodo wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo diwodo wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS ya kangelan. Nggih mboten. Nggih bangunane ya padha kaya masjid ya kangelan. Ya kadang dinyak wong kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngenis kabeh terdiri pengiran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa. Yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga enggak ada artinya. Tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Pada eling terus tinggal ngombe sidik-sidik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lawang Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Nanti anak gempa itu begini ruwet. Dari betul Pak sepi. Ono kelidur kayu. Jadi ini kok ya, jadi jenengan ku teling. Jadi kita kudu nglakoni tenan aja iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarji. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul ini para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh Nabi ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Dari Allah, apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Ada harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasinya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Iya betul. Cari bahannya juga tidak gampang, ya betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap batar juna minallah napa malah. Paham? Jadi ini prinsip. Mane kalau di dalu kula ape film sinau hikam. Dari sengarang hikam ngendikan jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Kowe ngendikan Allah fadkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang rasul. Ini kula peringatkan dalam suasana kayak ini kula peringatkan. Kula nanti mau teng ikhya mintal bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, talbisi iblis. Dari santri ya. Santri kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu beda rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Jika dia ini kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmatnya Allah. Sawangane dunia wis selesai. Padahal dia tiap hari ditekdir sholat sampai puluhan tahun. Ditekdir meninggalkan maksiat sampai puluhan. Tapi hanya karena salah itu pernah kepleset sekali dia sering menyesal, sangat menyesal.
Sering menyesali setan pinter. Sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah. Putus asa sang rahmate. Wes ngono di ekstrim pisan mbek setan. Waduh mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstrim ngeten sesuai metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembu ora usah. Jadi mulai jagal hukumnya pengiran. Untuk belajar kuwi nak jenengan haram nembu ora usah. Jadi protes akhirnya kan. Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Kata saat ini, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai ngene perasaan. Ya kok dilarang barang. Ngerasa dilarang ngene nak. Tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Itu mulai tentang hukum. Nah, Allah itu tidak suka kayak gitu. Allah itu paling seneng wa akharuna atarufu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa? Sayyi'ah. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan tidak soleh, iku kon ngaku iktarufu bi dzunub, kon ngaku salah. Artinya ngaku salah mboten khilah. Nggih mboten khilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat semundi. Sampeyan mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Wong setengah modern ekonomi mesti ngelibatkan perbankan, nggih betul. Nek mergawe model marat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kula rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jeneng 4.000 mbok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Di dalam dunia politik, di ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Kalau politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah, macam partai Islam. Ampun bodoh ini politik, buatan dadi politik, buatan bodoh ini kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Nah, nek ngono sampean setan menang. Karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah, pangeran luwih seneng melanggarlah kok aku ini salah. Istighfar wis, gak usah merasakno teman-teman. Mereka nggak merasa teman-teman malah jadi ini protes, enggak protes. Mereka nganggap agama ini problem. Ini kalau tak cerita, ini mumpung kalau eling. Kalau terus, ini buatan niat fatwa, buatan tapi wajib sampean. Kalau ini ngaji tentang Bojonegoro pas Sabtu, kalau cerita. Tobat cara fikih ini, ngaji fikih hadis madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobatnya nadem, kon ngerasa gitu. Dari itu berjanji tidak mengulang. Nggih. Terus ketika memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 juga. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiang-tiang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab tuh min alamatil i'timad alal amal nuksonur roja inda wujudi dalah. Alamate kowe percaya mbek amalem. Kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengiran. Gamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo ado kok pengiran iku nukson rojak indah wujudis. Ada tasawuf boten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham. Sesuai mungkin Pak. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan Al-Abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa kholak. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Kholak tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Jadi resiko kula ono kadang bedigasan. Cara ono ampun. Mulane Sayyidul Istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholak tani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadang bedigasan. Kadung ngono. Kholak tani. Terus wa ana abduka.
Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi keliru terus. Pas taat ujug, pas maksiat gampang putus. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Iku cara tasawuf ikhlas. Kok cara hikam wong ora ikhlas lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misale Ruhin tak kekeki 10 juta. Tak kon nganggo mergawe. Dekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam ki ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten. Iso zakat taufike. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di suwar. Iku jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilai. Piye kowe kok diopah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Jadi jaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Dari kita sampeyan jawab apa? Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus. Mulane terusane sebuti apa napa donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-adika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing kaya Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakon. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki sholat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki sholat 5 waktu. Abu ulaka binikmatika alaih. Ya Allah, saya kembali kepada engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kalau sowan nggih nggawa dosa jenengan, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Jadi kena ndonga ana gempa. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Berarti jujur, itu jenenge jujur. Jadi Abu laka binikmatika alai, saya tetap kembali pada engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun itu Abu bidam. Iya, tapi ya dosa barang Gusti manusa. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu loh. Masalahnya kan putus asa gue. Ya, saiki lek gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluwen puluhan tahun. Saiki turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluwen. Wah subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duwe dhuwit turu meneh. Kayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Berarti kudu jujur dong. Nah ini saya guys paham tuh sampean. Kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Dari Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholaq. Jenengan pun kadung gawe kula. Jadi kholaq ta fi'il madhi. Dhewe wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan barang. Tapi tetap wa anaab juga kula kawulane jenengan. Wa ana ala astika wa jika mustatok. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu laka binikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmate jeneng. Ini sing penting. Tetep krasa entuk nek. Kula sebagai wong nggih kasus nggih urip di masalah, tapi tetep kata rahmate pengiran kan tetep kok Gus sampeyan ngalim ya. Tapi di kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nikmate wae lah tuh. Ya men hitung. Zaman kadang wong ngitungnya kan ngeten. Omah digawe 3 wulan kena gempa orang detik rubuh. Saiki nak pengiran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih.
Kok ora mbok walik ngono. Oma-oma sing wis tuwa kok wis patang turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe telung. Lah seneng ambuk walik, manja seneng setan kok. Kowe seneng sing putus asa. Gawe telung wulan dirubono 2 detik. 2 men. Tinggal gone turunan. Turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nek cara wahyune pangeran sing dipahyonane Nabi Muhammad, wa in ta'udu nikmatallahi la tuh. Mari kita tau gelem ngitung nikmat, nek ngitung musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lha ini fatwa, kudu anut fatwa. Macam ngoten ayat. Oh, wa kallama Musa taklima. Wa kallama lan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelan ngendikani. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi Nabi sing paling kuwaco Nabi Musa. Mulane turunane umat Bani Israil yo mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nanti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman ya bisa. Ini Nabi Bani Israil, ora perlu soleh nemen-nemen, Nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ini paling serem gini. Jadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike iki kula ceritane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Firaun, semua turunan Bani Israil harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Firaun itu dinasihati peramal. Firaun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Peramal-peramal ngelamat ono turunan Bani Israil. Jadi kalau saat ini saya cerita santai, zaman itu tak arani fakir apa alamu. Jadi kemudian, neng, sing maksiat bisa ngelalak musibah, maksiat sampai rasa ngelalak. Rasa lari buang kene gimana apa? Ya lama. Iya. Akhirnya, ono kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Firaun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ini wau kados teng surat Maryam, "Id auhayna ila ummika ma yuha ani bi fi kitabuti fatwi fil yammi falyukil yamu bisa sili yaqudu aduli napa? Wadullah. Kok intine dikei wahyu wis ngene ae, anakmu nek wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning gone sungai. Lah pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Firaun itu nunjuk anak teori manusia itu salah. Kewedine mergo kebijakan kerajaan Firaun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuak dilarang sebenarnya malah sing metuk. Keluargane Firaun. Pangeran. Pesenine pangeran ngene ngono iki. Falta qatahu alun apa? Firaun. Bareng dipethuk Firaun sesuai kebijakan Firaun tetep kepen mateni. Tapi jarene waqala tumratu Firauna qurratu ainil li wala bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fawana ana taksidalu napa? Ampun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jegote Firaun. Firaun pure-pure. Wes dadi dasar turunan Israel. Wis pe anak raja diga. Pateni ya. Darah Firaun pateni ya. Dari bojone mucah cilik jenengan pateni. Mucah cilik ini mboten jarak. Tapi urusane iki wis setengah gede. Firaun ngene. Wes ngene, go bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Pokoke pakanan mbek geni. Musa iku wis setengah ngerti. Sajane milih apel. Hati-hati ya. Tapi nek milih apel ketara berarti pas jabah ya jarak. Berarti nek milih apel berarti pas jabah napa? Jarak. Akhirnya Jibril mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah, pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berenggal. Pertama entuk wahyu isul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam.
Kalau niku pelat kok jenengan dekne utusan. Nak ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane saya jenengan utus. Mulane kala Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu napa qauli. Ayo protes terus lho pengen. Kula pelat jenengan dadekne rasul niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa lisanan farsilhu ma'yarid ayyusad diguni. Dulur kula Harun afsahu minni apa lisanan. Lisane luwih fasih. Tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedane mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana dekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina di pengawal itu rapi santai-santai. Kayak nusab dihaka kasiro, wanat kurokan apa? Kasiro. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Ya kayak nusab dihaka kasiro, wanat kurokan apa? Kasiro. Jadi kalau nyuwun pembantu, rawat pengen enak awak kulo, tapi kersane kalau sering baca tasbih. Cara kiai ini, kulo pondok kulo ratang ngimami. Panjen ngoten sunai kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngangken santri tengke pengurusan pondok ben kiai ini iku sering munajat be pengiran. Iki jenenge kiai nusab bihaka kasira wa nadkuru nakan apa? Ora terus kiai ini pilih haliha. Asal kaji waktu. Lagat. Bagaimana lagat sing ngurusi terus. Lihat. Padahal terusane Nabi Musa kan buat Ali waziram min Harun apa? Akhi usdud bi asri wa asrikhu fi amri. Dadi wa asrikhu. Lan nglibatno jenengan Bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane iki kaya nang sabihaka kasiro. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkurukan apa? Ora ono ben liha-liha ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama itu tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiye-kiye mursyid. Lan kados Mbah Dimyati Pandeglang mboten pati seneng nggih tamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pangeran. Mbok niku salat, mbok tafakur, mbok kesak-kesik lho rugen. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib. Ana wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari do'at ro'iyati. Jadi kalau siang aku turu do'at ro'iyati. Rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili do'at nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek bengi. Niku penting munajat. Nek aku rino turu rakyatku terlantar, wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu, awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek bengi pangeran. Kula niki kula nyontokno teng awak kula pian. Misale kula sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardh. Allah iku sing duwe langit nggih bumi. Kesane nggih biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus dadi krasa sampean protes kok ana gempa nang. Lha jare sing duwe Allah kok. Nek aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben ya falumaya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing du walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit bebu. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pengira. Ya falu mayasa. Akhirnya ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pengira. Terus lahir ayat yafalu mayasa. Bagian ayat yakhluqu mayasa. Ya terserah Allah. Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik. Oh, kasok pengiran sak enake dhewe. Semaunya sekedak gue. Mergo macane walik. Maca sing kaya yakhluqu mayasa.
Nggih. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipanas no motor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe di aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampai mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti contoh kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid. Bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu apa? Ma yasha. Tapi nak sampean mbok walik, ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Ya betul. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Itu pentingnya tadabbur. Sekali sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wae. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Sampean mikir. Munajat mbek pangeran, konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nek sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Panjen kiai wae mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nek sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja, kula nak secara nafsu, secara teori. Jalan gempa cilik barang, badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja, terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori. Memang dikawal dengan hukum. Bahwa pada akhirnya dia malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya tetap dia malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah yang ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas. Itu enggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kalau lancen wae tanggal berangkat ya berangkat. Tapi enggak dikawal amru. Sampeyan boleh rezeki nggih ngoten. Tiap malam sale tafakur. Sale wa mami dabatin filardi ila Allah wa rizqu. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet kan. Wong zina yo kok zina. Wong saleh yo kok saleh. Wong wali yo kok salam tempel, kabeh wa mami dabatin filardi ila Allah wa rizqu. Tapi karena kamu tafakur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min harami, tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak boten enten tafakur, sampean rutene mesti ilat dunia. Misalnya ngeten, saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunia meneh. Jadi dunia ning ning do. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadhu fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Pak Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tadhu fihi. Ojo sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-elek dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadabi. Timbang neraka ekstrem iku. Iku fayakhil alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Jadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan untuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih betul. Enak bermangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bareng ngoten. Nek ana kopi ana rokok gak enak dhewe, ngundang rugen. Kanca jagungan. Rugen yo seneng. Daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digremengi terus dolanan. Wajib daure ngoten niku terus.
Dawur tasawuf susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayaqillah alaikum godobi. Mergo pakanan sito ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sito narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Bariku kudu ra anak lucu. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Iki pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasdiru ala ta'amin wahid. Kita iku ora sabar ning pakanan sing Mergo mesti pakanan sitok gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, yen nek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, kowe nek ngobene ku sak sore opo wae. Pakanan sitok ora cukup. Lan nasdiru ala ta'amin wahid. Awalnya salah tasarruf pakanan fa'ila alaikum. Kamulane saiki diwale, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmati Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwale lho beda lho. Sate ya enak. Jago kan yo enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habbul asfi waraihan. De pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur, faqi ayi ala rabbikuma tukan. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tendo ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tendo itu MCK-nya enggak standar. Modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intine akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah wah kurang dhewe. DWC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil, serine kliwat. Lah wong ngoten, nek melarat sekedar DAP seneng. Nek wis juga mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi udah kuali gitu. Jadi hukum itu buatin sakit kuali. Ya, tapi sampai nak malik ngeten. Mangan dewean ya enak orang singgan. Mbek kanca ya enak sudah kok. Dewean ya enak menajat mbek pengiran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek ruhin. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jadulan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah, rahmate pangeran iku wa inta'udu nikmatallahi latu ora didikte mek pakanan. Bukan ora didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso, kedikte. Mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kuwe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Enak mangan ngene dhewean. Berarti ngudange kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa dakok. Iya, kan. Lah untung santri si Dudang terima ruhin. Lah nang juga-juga kota ora makan siang ngajak sekretarisnya kan ngoten. Sing bedane kan iki ora sekretaris ngoten kok. Tiang-tiang kota sing dolim-dolim gak ngoten. Wis juga pe mangan wis cek kakan tinggal. Golek wong ayu kan batu iki ngoten. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek, lha ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih mboten nggih. Dosane ora zina tok nyabu sik. Jadi baru kongkoi nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi sampai malah ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fa yakhilla alaikum. Oke. Wa may yakhilla alaihi wa bi faqat. Ini wae sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah. Narik ning musibah liya. Rupane iku agama ridho bil qada wal iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan. 3 wulan lagi dadi nek gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale. Gawe mek 3 wulan nek go 3 turu. Lah iki saiki ganti. Senengane diwale, yen ora seneng syukur, yen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang iki seneng kabeh.
Wa mungzirina lan ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Badar rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina yang ana kabeh bisa api lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sepem. Wa mungzirina lan peringatno kabeh beli kopi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepem. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun ing rusul. Di Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Mari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tata. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tata. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine, kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing nganda. Mulane mun dadi sunatullah mbok daerah abang karo sundul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatna. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nek teng pondok-pondok salaf kok ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kang jen serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora zina wae elek, maling wae elek. Mulane ngoten sunah itu. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Iyalah ki kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Karena saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah, ana agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sok ben ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nas. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong ape tak hisab. Kamu mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ono sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazif. Kemudian saat ini kata visi. Nah, cuma gini wau, ini sing perlu taelekno madhen khusus. Ideal itu kita inginkan, itu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukum wah itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum wah itu kalih. Hukum fikih, kok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel itu haram. Tapi ana hukum wah itu takdire pangeran. Iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula tenan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal, kalau ning kene ono siapa, tiap desa mesti ono kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional itu protes, mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ono ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham ten? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis, Mas Hermanto. Wong dakwah kok jagoan nduk wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya kan. Nah madun gak protese. Mergo suge-suge, gak cocok. Dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Nggih mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Kadulingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai, pokoknya gambaran. Kecuali tentang latih biru Kiai, pegawai memburu cik. Ini malah yang sesat, yang ngoten niku. Orang Kiai itu orang cukup, sebagai formasi nggak ada papat, wong wolu. Buru cik. Tapi intinya apa? Betapa Tuhan itu membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampai harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetap ora wong Irian Jaya ora kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetap wong Sumatera ora kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak top-tope Mbah Nawawi banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh Kiai. Pangeran nyelingno nyatane ning TV akeh Kiai.
Jeffrey Al-Khori sampai Arifin Ilham sampai mergo ben wong ra dihujah nyatane tepono sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu bukan begini, Mas Den. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung-ngurung pidatone hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik, karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Penjahat jadi penjahat ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Kalau polisi jadi penjahat itu tidak profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Arifin Ilham lah gerbang bisa nangis. Mana ada yang TV, artis-artis iso nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampe artis. Lha kok ora ana iri. Kan enak Gus kumpul wong. Kowe ora enak. Kowe dhewe ngrasakne enak apa wong ngrasakne enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kali, wonten hukmu. Dengan arti hukum ada halal haram. Wonten hukmu keputusane pengira. Kula sering tafakur nak dalu sirul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros. Jadi kula misale sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngaruhin. Iku mau hukum fikih. Boros iku elek. Ke inal badiri nakan ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng boros apa seneng ngirit? Nggih, betul. Nah, pengira ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Ya kan. Lho nggih. Misalnya anak Mas dididik efisien, efektif. Paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jadi takoki, aku seneng ngono lho, Pak. Jojo entek enggak ada. Iku nunjukno ana hukmu, jadi hukum fikih boros wae. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing ada. Nah, pun ngoten kalah kan ambek kersane pengen. Lawan ra kenek menyen kersane. Padha misalnya Ruhin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat uga ono dalan-dalan nek ditakoki. Nggih, Bos. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirul qada, mulane pangeran ora kok kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau, aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae, pangeran duwe strategi. Ini agak atur ning dalan-dalan, wong golek alamat di ngaro pangeran iki Bang sampean. Mangane kon sering doa subhanaka la ilma la illa ma alam. Nah, ujung-ujunge manusa iku la ilma apa? Lah. Kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno bae kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno tapi praktis ya ngandani itu kayak apa? Ya padha iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak. Iki jenenge sirul kok. Paham? Ini wong kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit iku kudu rodok boros. Dari mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tua antik, cara tokone apa? Cara warungnya apa ya, Mas? Ora seneng warung wong ngirit ya, Mas. Jadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki baru diwenake. Nggih, Mas. Kudu dipikir. Wa kana lan ana sapa apa iku azizan. Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan wa hakiman dar sing bijak. Isun iki ing dalam agama. Wa ana alam. Proses itu sing ngaji. Tapi sesuk tok mana berpurun boten. Lawan langsung. Ora teng dalam iki ketua suku ya. Boleh. Alam.